Habib nek muni 17 Agustus adalah berkah Habib Ali Kuitang. Gedabrus aku gak percaya nek bendera merah putih sing nyiptakno Habib Ali Kuitang. Gedabrus nyatane iku lho tak pelajari gak ono ngono ku. PBNU Nahdlatul Ulama ngendikanipun sing dirikaken adalah Kidul Magelang. Alah ora ono. Makanipun kula gak apa-apa Kang Mas Lurah. Nek ana wong kono muni Mbah iso ngetokno rantai emas ke langit, gak apa-apa Mbah. Gak. Oh gak kok ati kula ora mboten. Wong kono iso ngising dadi emas, gak apa-apa. Iso Isra Mi'raj sewengi ping 70, gak apa-apa. Iku mbahe kono kok. Ning nalikane Jawa mbok pek Indonesia milik Tarim, Jawa pintu Tarim, pahlawan Indonesia adalah dari Yaman. Aku gak terima. Jenengan malah wong Nusantara bela wong uluku ora ana bedane zamane wong Londo jenengan dadi pengkhianate wong bangsane dhewe tak kandakno amit ngataku eling jenengan perang dalam sejarah Indonesia terbesar adalah sing mimpin panjenenganipun Mas Mustahar utawa Syekh Rashid utawa Anto Wirya utawa Pangeran Dipa nang ngene iki ya ngerti nek iku pinten pirang tahun perangnya 5 tahun makanya pun Mas Mustahar punika kula pelajari saestu niki ben bangsa aku ngerti niku lahirnya kan dina Jemah Wage nek nggone grobokan dinggo kegiatan apa niku Jemah Wage lapanan lho kula jeeling niku nang kono ora tak kandakno biyen ya ramene ra karuan lek Mbak Pratina tahun 17 800 gangsal 1785 kelahiranipun Mas Mustahar utawi Dipa Negara. Kemudian beliau niku ganti jeneng niku setelah umur 20 tahun. Nalikanipun lahir 1785 sampai 18 kosong gangsal. Piro? 1805. Asmane diganti naminipun Antawirya niku. Malih ganti jeneng dadi Pangeran Diponegoro niku nalikane tahun 1800 kalih welas. Lah niki nalikane ceh cilik Syekh Alit niku Hamengkubuwana setunggal ngendikan ngeten karo bojone naminipun Mangkara Gusti angger tak doyan nyari plongak bloko nek tak doi nganu ya Joko Tarub Madura nu apal klothok nek tak doyan nyari ra gelem Hamengkubuwana setunggal gadah selir naminipun Mangkara Wati niku duwe anak sing cilik jenenge sing Diponegoro ngendikan ngeten Mangkorawati ngertenono bakal si ponang jabang bayi anak amiki gawe kerusakan dalam sejarah Jawa sing luwih gede daripada kerusakan sing tak gawe aku lho ngomong ngaten mbak ini bapak ini kan sidane Antawirya Mustahar iki digawa nanggone Tegalrejo ini pundi kok Wirasari Turki ngene iki sanjane ndek setor nganu herbal nang kono ya apal Pak aku ding ngene iki Tegalrejo niku Magelang lho itu ya Tegalrejo aku wis ngerti tak liwati betino nek kadang-kadang Tegalrejo Magelang lha temriku dimong bae latu ageng niku mondok kondang pinter asmane diganti naminipun Syekh Rashid Pangeran Diponegoro mboten kaya sing gambar lho iki lo paham senggini nama surip boten nek nganggo napa niki udeng-udeng ngene boten hanya orang biasa kok jenengan. Kenapa? Karena Pangeran Diponegoro ditomok nonggone pondok ditomok urip nang masyarakat pakaiannya biasa ada Jawa amit kemudian nalikane londo teko nonggone pun Pak Ani karena Pangeran Diponegoro ini dadi wong masyarakat sing apik ora gelem neko-neko niku wong londo teko tenggenipun nah Yogyakarta makanipun Hamengkubuwana Kraton niku kan setunggal biyen dipecah dadi kalih Hamengkubuwana niku pecah dadi kalih Yogyakarta lan Surakarta utawa Solo niku pecah sing mecah sinten ya Londo niku tahun 1808 berarti tahun ketiga jeneng beda kemudian tahun kedua niku Masya Allah Londo teng mriku nganakno perang setelah perang niki gede sekaos itu kerajaan diperes
saat itu mengeluarkan emas puluhan ribu untuk membantu londo. Lho niku malah wong Magelang tanahnya dipatroki ana sing ditanduri tebu, ana sing ditamburi berbagai macam niku. Pangeran Diponegoro mboten lilo, kemudian ditancepi tombak, patok sing dipatoki digenti tombak, maknanipun ayo do perang bela bangsa nem. Cekak aos intine Pangeran Diponegoro ngumpulno wong 6.000 wong. Carane piye? Ayo do nyerang londo sisih etan, sisih lor, sisih kidul, telu dikepung serangan tak. Kondangipun berlangsung 1820 sampai 1830. Dalam 5 tahun ini sejarah terkenal namanya pun Perang Jawa. Silahkan kiai-kiai do bahas surga neraka, silahkan kiai-kiai bahas fikih, monggo. Neng bahas fikih nek negara nem kok ajur mumur ora bakal iso salat ayam. Makanipun matine penduduk Jawa awet tahun 1820 sampai 1830 amit tentarane londo meninggal sebanyak 13.000, 6.000 tentara londo, 7.000 wong Indonesia. Sing korban rakyat jelata dan balane Pangeran Diponegoro sebanyak 500.000 penduduk. Makanipun menghabiskan biaya kathah itu karena apa? Pengkhianat. Koyok saiki kula mengatakan Kiai Imaduddin ya koyok Pangeran Diponegoro. Wes untuk keras itu amit baca. Kalau tidak ada Kiai Imaduddin pertama kali nong grobogan, sehemot setiap acara apapun nong Indonesia, Jawa Tengah terutama, Arab tingkap Habib, Arab sedekah bumi Habib, Arab mantu Habib, Kiai koyok godong salah mare. Terkadang jamaah wes solawatan, muni wenek ini, ora wenek ini. Pangeran Diponegoro mendobrak tentara londo supaya apa? Kita hidup di negara sendiri dadi juragan. Lho kaya ndek winginane sami nalikane Kiai Imaduddin belum mendobrak Habib sing kelakuane elek. Ya Allah, guru madrasah TPQ gak tahu diajeni muridé, tapi nek Habib teko dimunduk-mundukno. Ayo muni kowe nek ora. Makanipun silahkan orang sing pro karo Habib silahkan, orang sing gak cocok karo Habib silahkan. Ning kula hanya memiliki 2 versi. Habib lah nek kelakuane apik ya aku melu, Habib nek kelakuane elek aku mau. Ning sing disampaikan Mbah Lurah sampe Mbah niki terusane omongan, tulung nek dukung Habib putune Nabi berarti dukung nasab. Nek ono sing dukung Kiai Imaduddin tolong jawab PBNU utawa MBC Rejosari. Silahkan sing anut sebelah ning tolong berikan statement jenengan Mbah Yai, Kiai kabeh. Piye Mbah Yai, apakah boleh nalikane ono Habib muni ngising nang WC khatam ping 4 khataman? Ayo muni kowe. Ayo muni kowe. Gimana Pak MBC, Pak PBNU nalikane ono Habib muni sekali ngising khatam ping 4 khataman Quran? Padahal fikih muni sapa wong nang nggone kamar mandi ora bisa lho. Itu bahkan nang WC orang kena maca Quran. Lho iku nek kuat 4 khataman. Apakah boleh? Nuwun sewu Pak MBC, ndi wae sak Indonesia bila boleh maca Quran nang nggone WC, dasare apa? Dalile apa? Nek emang diperbolehkan endi dasare? Lah kiai tulung muni ya. Nek emang boleh dasare endi? Nek ora entuk cetha dongane a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Nomor 1 Kang Teguh. Yo tak kuandakno neh, tak tulis aja nih ben lali aku arek. Sing nomor kalih ana sing muni naminipun kalau nggak salah Habib Abdullah Bil Fakih Malang, ana muni hafal 7 juta hadis. Iya 7 juta hadis. Padahal sing kula paham Imam Hambal katakan 1 juta hadis, itu pun masih disaring. Bukhari Muslim 40 sampai 70 ribu. Nek emang ini bener wahai sing dukung
habaib nasabe Habib tersambung Rasulullah, apa ada dasar sing mengatakan uang kuat apal 7 juta hadis? Nek emang ikira bener MBC PBNU ndi wae katakan nek ikira bener, sampaikan di masyarakat ben ora ono kendala malih. Nek tak kandakno nah iki, nek ana wong iso mikrot ping 7 17 nang kitab Sarul Ainiyah dipun ngendikaaken, lho tak kandakno apa nane, wahai ketahuilah Habib Abdullah Ali Al-Haddad, aku dimi'rajno Sidratil Muntaha oleh Rabbku pangeran. Iki sing ngomong kitab Sarul Ainiyah, mboten kok kula mecah belah mboten. Ayo. Bahkan ketua Rabithah Alawiyah namine pun Taufik Assegaf jawab, wong Islam ngerti yo nek wong Islam iku iso mi'raj karo Gusti Allah. Kitabe gak ngono. Munine itu diunggahno dening Gusti Allah nang nggone Sidratil Muntaha, dimi'rajno. Aja mbok bantah, sing mbok bantah ku kitabem dhewe. Lan jenengan ngajirin wengi selawatan oke, nalikane ini benturan dengan syariat Islam aku tetep gembor. Karena wong sing mempercayai nek ana wong sing iso mi'raj sakliyane Rasulullah kok mbok percayai, berarti sesat lho. Malih tak kandakno neh, sapa wong mbok ahli maksiat lah mendem bendina, amit nggih, mendem bendina ngapusi wong akeh lah iku angger wasilah karo balane ndekne pasti mlebu surga. Dasare ndi? Inna akramakum indallahi atqakum kalah. Masa wong sing panggihane maksiat ngakali wong moli mau nglakoni kok angger wasilah karo ndek iso mlebu swarga? Enggak ada dasarnya. Karepe kula sing dukung habaib Duriyae Kanjeng Nabi, apa iya omongan ngene iki? Sing dukung Kiai Imaduddin tesis, nek emang iki salah ayo munio. Aja kok trimo sak Jawa Tengah iku mek siji tok. Sapa? Mutin Gendeng Pathit. Sebutno sapa kiai ini? Kang Bendo gak patek olah aku saiki. Muni gue nek ora? Kang Bendo muni ngono, Masya Allah ora payu tausiah. Lah nek aku pegawai negeri arep mikir payu lan ora. Makane pun nek ana kiai benturan syariat Islam kok ndek meneng, sama halnya kiai itu membiarkan terhadap kesesatan itu. Lo tanglet panjenenganipun Wan Mudrik kalih dan Fadil mbok pisanan karo kono lah. Nek salah ya salah, nek bener ya bener. Kula jagungan kalih Habib Muhammad bin Ali bin Salim Assegaf Gebangan. Nek emang salah omonganku salahno, nek bener ya oke, Mbah. Yang penting aku tak memperbaiki akhlakku, Mbah. Nek aku salah ya aku sepuro, aku tak ngulang santri. Ngono ku lho. Makanya pun kula elingaken, wahai Habib-habib no Indonesia, saat ini gak usah gawe statement sing manas-manasi wong pribumi. Nek emang dengan omongane mboten salah, silahkan Habib itu melakukan tesis lawan. Aja pribumi balane Ustaz Wafi Idrus Romli wong sing pribumi Indonesia mbok kon jawab pertanyaannya Ki Imaduddin. Apa maknanipun? Kalau yang kita kritik Habib kudu jawab. Ini sama halnya penjajahan Londo. Apa? Sing Londo tenger-tenger, sing pribumi Indonesia do gontok-gontokan padha karo didu. Lho, anggere ngaji iki meneng kabeh. Kenapa? Kula niku lilo, gak lilo budhe jenengan-jenengan iki. Apa? Lho salat ditata apik ning nalikane 17 Agustus lho kok sing ngakoni kono. Bendera merah putih sing ngakoni kono. Ahli Sunnah wal Jamaah NU sing ngakoni kono. Kula mboten trima, makane tak genahno. Tujuane ora kok mecah belah, tujuane kula tak genahno sejarahe. Nalikane gak mbok genahno, anak putu bakal rusak. Nah, makanya nuwun sewu Mbah Anwar Zaid, kau memiliki majelis kondang gede, katakanlah sentelah Habib nek salah iku salah, wani gak wani wedi nek ra payu we. Diluk kowe nek balane ndek niki. Ayo Mbah Anwar Zaid, jenengan punya majelis besar, kau juga dekat dengan Habibidin, bahkan Az-Zahir muni ojo sepanggung karo Mutin Gendeng Pati. Aku iku sapa? Oh terima guru SD.
gendeng nih san balane iki ngomben. Nah tolong Gus Miftah, kau punya jamaah besar, katakan kalau Habib itu salah, ya salah no. Contohnya apa? Loh, masa Gus Miftah, Mbah Anwar Zaid yang terbaru Kang Kelek, masa nek ono wong ahli maksiat dosane berah urung tobat lho bahasane iku anggere wasilah karo kelompok kono katana jaminan swarga. Mana dasare? Endi dalile? Yo muni kowe, muni kowe. Ayo wong Rejosari eling jenengan Pak Soekarno Hatta dadi presiden iku barokah nganti korban nyawa. Sapa? Pak Hadinata. Pak Hadinata ngejokno Pak Soekarno Hatta dadi presiden melampaui calon-calon liyane BPU PKI. Nalikane Pak Hadinata sapa dadi presiden? Pak Karno, Pak Hatta wae. Liyane calon kalah, akibatipun Pak Hadinata diculik sampai detik hari ini mayite gak diketemukan. Demi penghargaan itu Indonesia ngasih gelar pahlawan, didomok nang duit 30.000 gambare Pak Hadinata, simbolipun burung jendra pase. Tak eling-eling tujuannya kula napa? Bangga dadi wong Indonesia, aja gelem diremehno wong. Ana wong kok ngambung sikile Bahar Semit, alah gedabrus maca kitabe kok ngendi kok kiwa iki kiwa lho kok di Arab sejak dadi ngoten. Bahar Semit nek salah ya salah, kok nutuki Banser ya tetep salah. Polisian Indonesia sama, nek wong salah tetep cekel sik, dadi tersangka cekel sik. Lho kok malah bacot nang Madura? Karena apa? Karena pengkhianat bangsa. Wong Grobogan jangan pernah, karena Grobogan kabupaten kedua terbesar setelah Cilacap. Sapa wong ngawali nang Grobogan pasti kondang. Kula yakin itu. Moten gendeng lho. Pisanan kuat kondang ya gara-gara pisanan konggone Grobogan, nggone Mbah Salim. Ora ketan diantem nganggo sego bosok lah eling aku. Udah. Makanya pun Kiai Imaduddin itu pinter. Dari mana? Buat suara tenggene Grobogan pertama kali. Kenapa? Karena banget tuwane Grobogan cikal bakal Joko Tarub Panembahan Senopati kondang-kondangipun. Pesene kula hanya sepele. Sapa wong urip nang Indonesia Grobogan, Cina kok pengen urip apik ajeni. Korea nggak perusahaan nggone Grobogan ajeni. Wong Yaman nek pengen ngajeni ajeni. Aja kok malah wong Indonesia melu wong Yaman. Contone nganggo jubah. Ayo, aku biar ngono, ya goblok kare. Kudune wong kono ngajeni kene, piye carane? Sarungan, blangkonan, songkokan, biasa. Lu malah diwalik. Lu wong Indonesia nggawa jubah ape nang sawah. Ayo, tulung berarti nek ana wong adoh kudu ngajeni budayane dhewe. Aja malah jenengan melu. Omongane sepele. Antum. Masya Allah. Ana meneh ya khair. Masya Allah. Ukti. Aku undang ya mbok, mak, bapak, iku asline awake dhewe. Mas, Kang, ente. Ya Allah, kudune itu dia yang menyerap kita. Akhlake wong Jawa luwih apik daripada kono. Wong nek turu wong Jawa pinter kok. Nek wong kono naum, nek wong kene seah. Turune sapa? Pak Turki. Sare. Iya, kiyaine bubuk. Pak Pin tilem, tukang son batang. Mbah Noto micek apa? Iku bahasane wong Jawa kondang arek. Nek wong kono naum mangan ku lho. Boleh. Nek wong Jawa sapa sing mangan? Kaji Turki dahar. Pak Pen nedo. Pak Kaji Subur maem bayi cilik. Napa niku? Maem tukang son. Badok. Tukang soteng. Encek. Iku bahasane Jawa kondang arek. Gledak ku beda, Arab sakoto. Sakoto gledak. Lah nek wong Grobogan seah, gledake mengarep apa mengguri? Nek mengarep jungkel, jerungop nek buri. Gledak ngene,
jepapang ngeplek. Loh, bahasane kondang are. Aku ora trimo nek ngoten. Lah terkadang saya komplain, kenapa? Kiai-kiai Nusantara, bangsaku Indonesia, kok bangsa yang kondang? Ono sing ngalahno tentara sepertiga dunia kondang Mongolia. Nek ra wong Indonesia, sapa? Kertanegara. Duwe senopati kondang naminipun Arya. Engko Arya Penangsang iki. Lho Singosari kok Arya Penangsang barang iku lho. Arya Wiraraja. Arya Wiraraja nurunaken sapa Rangga? Lawe, nurunaken Arya Tejo, nurunaken Tumenggung Wila Tekta, nurunaken anak wedok ugi nanggone grobogan Dewi Retna Rasa rasa-rasa apik. Dewi Retna Rasa Wulan dinikah Syekh Maghribi nglairaken Joko Tarub, nikah kalih Jin Nawang, di anak Nawang Syekh dinikah Lembu Peteng, nurunaken Getas, nurunaken Ki Ageng, nurunaken Ki Ageng, nurunaken Ki Ageng. Aku muni Ki Ageng bloko pemanahan kondangipun Panembahan Sena Pati. Nek ngono wong grobogan kondang mulane ra kena dinggo. Mulane aku bangga bangsaku. Lho nek malah diece-ece. Sik ora diece jenengan wong umroh, kepethuk wong Indonesia, gak diajeni nang Mekah niku. Nek nang wong Arab, mulane wong Indonesia nate diajeni nang kono. Wong gedhe dhuwur lek ora wong Arab asline. Di bahasane Arab ya khair. Ngene deh, aku wong Indonesia. Masya Allah. Ayo sing do ngaji. Makanya pun kula senting Mbah Anwar Zaid, Gus Miftah, Kelek, Kang Zaman, Hadroh liyane. Kalau salah katakan salah. Kalau salah katakan salah. Sing benturan syariat, rukun iman iku pira? 6. Aja mbok gawe dadi 7. Rukun Islam 5. Aja mbok gawe 6. Lho mbok tambahi. Apa niku? Mencintai tarim sejak kapan itu? Nek kudune mulane anggere ana hadroh ya wali Jawa barang. Angger aku krungu nek ngene, sallallahu ala tohal yaman. Aku tau takon mudhun vokale nate. Berarti ta pundi niku? Aja mbok baleni selawatan ngono. Iso sesat kowe aku ngono. Kenapa? Kanjeng Nabi Muhammad lahir ana ing Mekah, cetha Mekah kok. Dan nek iku selawat iku, Kanjeng Nabi Muhammad lahir ana ing Yaman. Sejak kapan Kanjeng Nabi Muhammad lahir nang Yaman? Tuh kowe.